Kan bebas. Bener, ya kan? Masuk ke Mas. Bebas kan? Apa kowe ra kelingan selamat datang sedulur SW. Apa kowe
Apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku sineten lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku Wis ati kalong ketinggalan nanging sliramu ora ngirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe mengko salining asmara tresnaku kang tulus suci rambut jogok malah kok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu nanging ning ati mergo aku ora bisa lilo atiku wis Satian batinku nanging aku ra kuwowo mergo piye Mas aku wis kebacut tresno nggih matur suwun nambah malih mboten Mas Botabote wong mendem rasa lek-lek domlo kalek timbangane golek luwung balik jane-jane aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling ate semono saiki repot Baratoyo nganggo teklek kecemplung kalek ati mangan golek sing becik luwung balik wis dadi anteping kalbu atapelani jiwa raga tulus ing ati mari bersama Kadung Kadro
jomplang ini. Rampine jomplang. Ibu monggo sareng joget. Ayo Mas. Wujude pancen cilik isine pancen Apa setitik lagi? ning nyatane gedhe tenan kasihate Mas, kok sareng aku rarap keguyu. Lain perlu aku malah nesu-nesu. Mas to wujude pancen cilik isine pancen setitik ning nyatane gedhe tenan kasihate sing cilik penduduke sing gedhe yang gedhe kuwi susune kang kondang ing Wonogiri sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggaling ana kangene wujude pancen cilik isine pancen setitik ning nyatane gedhe tenan kasihate opo tekan nesu barang sing cilik kuwi utane sing sithik penduduke kasat gedhe kuwi susune kang kondang ing Boyolali sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggaling yen wis seneng mesti akeh takone Susu
awas lali lagu anyar ora apal. Ya. Ya. Streaming kita hari ini banyak. Iya mas. Rokok sing jero. Sing jero. Sing dirokok jero ya mas. Nanging piye kabeh iki wis kebacut. Ibarat bubur rabangan dadi sego. Ketulku iki tanpa upama. Ngerti nutut lamaran musik tak tompo. Goyang tipis-tipis. Aku moga dadi jojone. Mangapura andung
bocor, Iki trocoh bos sinten kabeh. iki? Trocoh kabeh. Ae mboten. Sor. Sorno. Sor mboten. Sor. Mangga sik, Mas. Enteni sik. Mangga sor yen, Dik. Sor. Cabut jago ndas. Abot temen. Iki alat teman to, Bos. Wih, sor. Sor niki Ora sor kena. mboten. Ya Oh, sir. niki sornya di sini. Niki sor mboten? Sor. Sorno. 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 Padane abang kok ora sor. Nggih, matur nuwun. Lanjut mboten? Urip ana kutha gedhe aku Bunda sini. Bu Sami. Lebih benci paten Pencaksilat. Ayo yo. Ayo bose. Jiwa orang Sor maning bos. Sahayan sor. Mongko maning. Siki bae. Hah, siki bae no. Mungkin maning. Hah? Engko sik durung entek. Kari sak cerita. Gini. Ayo lo tanggung lo, Bos. Ayo. Sini berbagi cerita. Nah, berarti wis iki. Wis ora dientekke. Ya intinya matur suwun. Anjir. Heeh. Matur sembah nuwun lho, Bos. Iki bos apa mau ya? Bos Ora kontraktor. gelem nyebutke jenenge. Kontraktor. Oh, kontraktor. Lagi tingkat lantai 56. Oh. Ngono. Iya. Anjir. Matur sembah nuwun ya, Bos. Nggih. Urip ana kutha